Kilo rek, taruh nih yo, rumah modern. Ukurannya 6 kali 15 harganya 350 juta. Nang mriko meh yo. Saya langsung ya tarif runang omah yo. Nah, nang sebelah kanan kene iki nang gone area pagar tanemi. Ambek ini sore ono keramik ono motivingin lho, apik. Ambek ono roster ambek ono bal modingin lho. Ben opo? Ben nambah kesane estetik yo. Nah, saiki langsung lanjut brand lho. Wis oleh free pagar sedingan koyo ngene lho. Ono motivingin yo, apik yo. Nah. Sadurunge nang karpote, nang kene iki ono krane ready. Kadang nguntir tok, kereng nggawa sepeda utawa mobil. Ah, iki dindinge ono batu alami ngene yo. Ah. Iki langsung lanjut mrene. Iki nang gone ra karpote wis full keramikan. Mobil apa sing mlebu wis tepak dhewe yo. Sing pasti kanopine wis oleh free. Sebelah kiri kene iki temboke ya wis dukuro ngene dadine wis aman ya wis anti maling yo. Ah. Saiki langsung lanjut mrene. Iki nang halaman depan omahe. Sing pasti iki ono tamenge yo, dari cilik aman yo. Ono pagere. Nah, iki gone halaman depan omahe koyo ngene iki. Sanyune wis oleh. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Ha. Iki. Nah, bob sih masih. Kusane rek, aluminium rek batadas. Lawange kuku taruh, pokoke wong gak taruh. Gagangan pintune apik gede istimewa ngene yo. Nah, iki langsung langgone area ruang tamune lho, wombo yo, soalnya lebar 6. Sing pasti ndukure lampune lho, apik. Sing pasti wis drop selingan sisan. Nang kene iki aja kuwatir. Wis ana jendela ngene iso dikatutup ben sirkulasi udara mlebu metu ben lancar. Ha, saiki langsung menggo nang sebelah kanan kene iki. Ha. Iki nang gone kamar tidur pertamae sing langsung menghadap nang ngene arah karpote ana jendela loro yo. Sing pasti AC-ne wis oleh free siji yo. Dadi wis kari mate tok soal iki apa ready rim lho plastik yo. Nah, saiki langsung lanjut rene. Menggo nang sebelah kanan kene iki. Nah, iki nang gone kamar tidur keduae. Koyo ngene iki modele yo, kamar tidur keduae. Nah, saiki langsung lanjut rene. Nah, iki ono mini bare lho, ono kursine minimalis ngene yo. Oh, nang kafe-kafe. Iki engko iso pen ke pemane sapa engko pen atur dhewe nang kene yo. Lampune cemrentel, wis aja kuwatir gak ngarah lugur yo. Oh, iki dapure wis level ready kene galalu ngene. Tapi nek ngumbaco ini muncul yo. Wis iki keramikan kitchen sete wapi ngene. Ah, nek masak gak ngarah mulek aja kuwatir. Iki engko disedot yo eling model Exos ngono yo. Oh, kompore wis free sekarang gawe tok. Kari ngecepno LPG tok ben yo. Ha. Saiki langsung menggo nang sebelah kiri kene iki. Iki nang gone kamar tidur ketigae. Ha, wis koyo ngene iki modele. Sing pasti ono jendela sisan nang kene yo. Ben sirkulasi udara mlebu metu ben lancar lah iki. Sebelah kiri kene iki iso digawe mesin cuci, krane ready kari nguntir tok. Ndukure iku ono penerang ini siang hari. Cara ngono iso menghemat listrik. Jamin. Jam pukul menunjukkan dah yo. Nah, saiki langsung menggo nang sebelah kiri kene iki. Iki nang gone kamar mandine. Ki wetengene wis keramikan separo yo. Wis ning gak duduk, screenshot ready. Genuke yo ready, wadah sabun ready, keran ready, karo ngundir tok. Oh. Saiki langsung ya tak ceritani nang kene, nang area dapur kene yo. Ben nambah kesan estetik ngene lho. Dapur wapi yo. Iki mangko omahe ukuran 6 kali 15 harga 350 juta. Untuk 10 lokasi, bahannya wis, camat, jam kayo. Wis ngene kasih sih, belanggaran kok, mas, beri nih, kecil wapi.